tresnani. Ati rasane kepeksa angger laden rasane ati ora bisa bunga sithik wae. Yen pancen iki dadi lelakonku kudu tak lakoni. Senajan atiku ki kepeksa. Kula tampar. Kula Ibu Ratu. Rene pasanawan. Wonten menapa dene? Panjenengan paring dawuh mbok bilih kula kedah sowan wonten ing Taman Bagindo. Kula tampar. Ora kleru. Yen kowe duweni rasa pitakon, kadingaren kowe tak timbali. Adat saben menika mboten nate. Ibu naga gini menika nimbali dumateng kula. Mapan sedaya pedamelan sampun kula rampungaken. Menika sampun. Ning kok sak menika benten. Kula tampar. Yen bab gawean aku ngerti kok. Yen kowe ora bakal nguciwani aku. Nanging ing wanci iki aku pengen rembukan karo kowe. Babakan kapribadian antara ning aku karo kowe, kula tampar. Kapribadian. Lajeng menapa menika? Kula tampar. Apa kowe iki tok-tok ra ngerti? Apa pancen ora ngerti? Yen sak suwene kowe dadi murid kinasihku. Saben dina aku mung nyawang sliramu. Mripatku ora kedhep. Rino pantaraning daluk aku gadang-gadang. Supaya aku bisa caket karo kowe. Nuwun sewu. Kepiye kula tampar? Deg-degan kula rasane. Kok deg-degan ana apa? Apa ya kira-kira ki arep nampa pidana apa pancen ana dawuh sing anyar ngoten. Kosek to kosek. Sing arep midana kowe iki sapa? Awit ngaten. Piye? Nuwun sewu. Nek panjenengan ngendika mbok bilih kepengin rembukan wong loro. Niku ra ya deg-degan tenan to. Mongko kok gegek kula niku leh nyambut gawe ora kepeneran. Terus sampeyan ajeng duka. Kula tampar, rodok rene lho. Aku kepengen cerita karo kowe. Aku kepengen waloko karo kowe. Kaya ngene kedadeane kula tampar. Anggonku urip bebrayan karo garwaku Nagaraja sejatine. Aku sithik wae ora duweni rasa tresno. Anggonku bebrayan kabeh kuwi mau kepeksa kula tampar. Ayo sampean ya kleru kok. Kleruku? Nek pancen ora tresno, nggih sampean dipek bojo ya aja gelem. Ayo nyatane sampean purun kok. Ning kula tampar. Wanci iki atiku rodok seneng. Kabeh kedadian ki ora tak pikir. Mergo ana salah sawijining pawongan sing bisa ndudut rasane atiku. Malah keporo pawongan kuwi mau murid kinasihku kula tampar. Murid panjenengan. Mongko murite sampeyan niku kathah niku? Iya. Lajeng sinten? Kowe pengen ngerti. Mangke menawi badhe pun kersakaken sowan kula paranane. Kula kene mriki. Kula tampar. Kowe kok ya durung ngerti kabeh kandhaku toh? Agih dereng kok sampean dereng ngendika kok. Ora sadoh-adoh kowe goleki pawongan kuwi mau. Kersanipun pawongan kuwi mau kowe kula tampar. Kula? Iya. Nuwun sewu. Ibu naga gini. Nek sampean niku tresnani kula. Nek tresnane bendoro karo abdi niku kula diderek. Nek tresno panjenengan niku mergo saka pentoling ati.
Kulo niku yo yo piye? Kulo tampar. Apa yo kelakon? Nyatane kulo niku murid sampean. Apa yo ana to murid kok seneng karo guru niku ra yo mokal to? Mokal? Nggih. Mokal kandamu. Kulo tampar. Apa kowe ra duwe rasa mesake sithik wae karo aku? Yen saben-saben aku leladen karo garwaku. Mung kowe sing ana ing netraku lo tampar. Nuwun sewu. Nuwun sewu. Piye? Ngeten lho, Ibu Naga gini. Eh, sampeyan iku rak garwane Rama Pikulun Nagaraja. Bener. Nek nganti kelakon kula niku seneng karo sampeyan, sampeyan tresnani kula, umpama konangan terus dadi apa kula niku? Ora sah wedi ulo tampar. Ora wedi piye kok? Yen sing lakoni kabeh iki aku sing bakal tanggung jawab. Kowe ora sah wedi waton kowe gelem nampa katresnanku. Piye? Sampeyan tanggung jawab. Aku sing tanggung jawab. Nek ana nesune, Rama Pikulun Nagaraja sampeyan tanggung jawab. Kowe nampa katresnanku? Aja guyu-guyu ngono ditampa apa ora? Piye ya? Jane kula niku ya seneng. Sapa to sing ora seneng? Nyawang panjenengan Ibu Naga gini. Senaosa kados pripun ning nyatane sih sumringah. Kaya dene widodari sing medhun saka kayangan. Alah tenane. Saiki kondo kaya ngono mau. Nyatane kowe ora nampa katresnanku. Kula nampa, kula nggih seneng. Tenan kowe seneng kan? Nggih. Yen kaya ngene iki lak ya gawe bebungahe ngatiku to. Piye, kok sajak kowe iki ora tresno tenan karo aku to? Hah? Ya seneng kok. Kula niku seneng. Kula niku trenyuh. Ya senaosa kula niku rada wedi. Ning nyatane batin kula niku ora iso tak apusi. Pancene kula tresno sampeyan. Tenan. Nggih. Buktine apa? Buktine apa yang kowe tresno karo aku? Aja-aja tresnamu ki mung lamis. Ning tenan yo sampeyan tanggung jawab lho. Aku tanggung jawab. Aku lilo tumekaning pati waton aku dadi bojomu. Kekarane wong akrami. Aduh entae suarane. Matur nuwun yo, ulo tampar. Bondo tutu rupa. Tresno ramawas bondo karo rupa ulo tampar. Kamu ngati pawi. Luput pisan kena pisan yen gampang luwe Yeah.
kok malah tuh mekaning mati kepiye iki. Ora pangling. Yen nitik nyenyepi iki. Iki kagungane Yayang Ling Darma. Angling Darma. Sepisan kowe gawe geloning atiku. Kaping pindho kowe tega mateni katresnanku. Titenono. Abang tak unekke ijo, ijo bakal tak unekke abang. Tolong! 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 Kang Mas, Kang Mas, Kang Mas Nogorojo, Kang Mas. Kang Mas. Nyai nok kene. Inggih kula dalem, Kang Mas. Dadekake kaget rasanipun Kakang kowe jelik-jelik ana sak jroning taman. Ana apa? Kedadean apa sing kudu mbok kan? Menika kados ngaten Kang Mas Nagaraja. Kala wau kula wonten Taman Sari, dumadakan wonten tamu, wonten dayoh. Nggih. Ana dayoh. Saiki dayoh endi? Sakmenika dayohipun mboten sanes Yayang Ling Darma, Kang Mas. Nanging rawuhipun Kakang Angling Darma menika mboten damel bungahing rasah manah kula, Kang Mas. Terus? Jalaran menapa? Malah damel perkawis ingkang mboten sae kok, Kang Mas. Ana perkara apa ingkang matur, Nyai? Menika kados ngaten, Kang Mas. Yayang Ling Darma menika ngepengenaken sanget kula dipun pendhet garwa. Kula ditresnani Kang Mas. Mangke rumiyen. Kowe bodho tak pinterake. Kowe dadi murid oleh Sabrata. Kapan kowe wani nyanyah? Nyanyah. Kowe wani ndak sikoro malang garwaku. Mangke rumiyin. Kowe ngglengake, kowe nyani dadane Nagaraja. Kang Mas Nagaraja mangke rumiyin. Ampun duka. Menika wonten kedadosan ingkang damel panjenengan duka malih kok. Terus? Yayang Ling Darma menika badhe mrakoso kula. Malah murid panjenengan ingkang kinasih menika dados korbanipun lho, Kang Mas. Inggih. Ngestaken dawuh pinjih, Kang Mas. Kita tak mau mangsa Nagaraja.